lagu lawas jek apa lagu anyar saya maneh nganggo Jawa ya apik pop apik qasidah becik Thailand apik sekarang apa mumpung penontonnya masih banyak iya no kita tampilkan sindengan Mayang Era iya diiringi dengan sepot apa jaibong oke malang kekek mas persiapkan dirimu Tia ya sing apik kok ndek sing diwarai Pak Soleh kuwi lho sapa Pak Soleh iso to iso wah apa laku wis bingung kok arep jaipong ayo iso kudu iso pokoke sindengan Mayang Era renek sing ra iso ya teman iso pilihan kok engko terakhir dhewe Mas Bambang dadalah ya aku wakile iki tak kei sontone 6 tak kei sontone 6 mana entan tak dia tak turun tak tuk entan ampun baik-baik saja ana ngateng bojomu ayu lho mbon wis panjang bahas kuwi kabeh mbok bahas lah yo anyar neh cacahe bojomu ayu lho Pak Pot kok panggah mbok tinggal selingkuh ae aja lambe guntir monggo meja nomor 750 tuh yo op walang kekek menclok ning tenggo mabar maneh menclok nang pari aja ngenyek ya Mas karo wong wedok yen ditinggal yo haus haus
ora bisa nyuling iso nyawang ora iso nyanding yo kan sing ngarep walange apik ning mburi walang sangit. Walang sangit. Ya nak. Sampeyan lho ngelokne. Nyapon. Sampeyan opo iso njukit ngene iki? Ga iso aku. Mas Bambang urung. Meneng. Mas Bambang urung wis diomongi terakhir kok malah mbondekne piye to, Bon? Ora iso lho nak aku. Alah wis pokok rata. Pokoke joget. Ora adil.